Minyak sepiring swasono dene dalu punika ugi kerawuhan rencang seni menika mijil saking Gunung Pari Kartosuro. Oh, ngendi iki? Kartosuro. Nah. Mbak Marti sinarken prigonca. Vian. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Mbak Marti. Si, pripun kabaripun? Sae. Sae. Tambah lemu. Oh, nggih. Niki nembe meteng nih. Oh, meteng. Oh. Ora, Ding, Mas. Oh. Si, menika kadah tamu menapa, Mas? Menika dalu punika sowan wonten pidalemipun panjenenganipun Bapak Suranto. Nggih. Wali matul tasyakur sujud syukur wonten karsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi dene panjenenganipun Bapak Suranto tasih kepareng dipun pinitados dening para warga Desa Cerma minangka payonging adil wonten ing Desa Cerma. Oh, mekaten. Dadi iki tasyukuran. Iya, tasyakuran. Oh, beda to artine. Diganti to Mas. Nggih, sak dene ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu. Supaya panjenengan kalih kula rumantar campur sari. Viana. Pimpinane cah kuwi mesti. Mas Budi Asusilo. Nggih. Menika dipun aturaken napa Mas? Langgam Jawi monggo, langgam Rencong monggo. Nggih, Pak Lurah. Bawa kersa monggo. Oh nggih, menika ugi ngaturaken wilujeng dalu Pak Budiyono menika kepala desa Trosobo. Trosobo. Awake dhewe nek iki ya sowan rono. Iki iki arep ditimbali rono neh. Oh, arep ditimbali. Kae kan sing rawuh kek saperangan. Lah sing saperangan durung kemareng rawuh iki ya nagih karo Pak Budiyono kapan ngundang kanca-kanca Viana meneh. Beres nggih Pak Budi nggih. Kok gak ada tanda tangan ACC kok. Oh iya. Ayo Pak Kapunten Mas Suryadi. Pripun menika wonten Nawala Tondo Tresno lumantar SMS saking panjenenganipun Mas Woko. Nggih, ngersakaken lagon setunggal saping gunung. Ah. Kalih ayun-ayun gobyok. Po. Angka 3 sambel kemangi bonus 100.000 dari semua tim sukses Pak Ranto. Waduh. Endi duite ndi? Duite ndi? Bonus endi? Engko sik iki sementara agak swara. Oh. Lah lek agak gele-gele. Wih, oh nggih, matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Hah. Saking tim sukses. Tim sukses. Tim pemenangan. Oh nggih. Nah, iki kuwi-kuwi iki ya sinden, ayo dijokke. Oh ya kowe sik ki mau wis. Heeh. Lah telat tok ya, Mas. Iki nyanyi sik wae dhewe. Iya. Ya. Panjenengan bawa Mas monggo. Nah, ngersakaken larasipun pelok 6 pelok barang Salendro. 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 Oh, Salendro. Nggih. Okay. Cek. Kok kaya rada watuk ta, Nduk? Nggih niku, Mas. Wah. Nek wingi niku renang sedina. Kumpul. Ayo maju kene. Ah, ya. Iki ya pengendang saka Banyudana, Mas Dona. Iki jek waris jenero aku ning nek ndek apa-apa ya ora tau ngabari. Mangga dendenganipun larasipun Slendro. Slendro. Memanesmu kang uji mau. Ya nggih mesti hanyar. Iki taune gotal nggon aku lho. Kok nangang gerangan yang jangan. Aga weru citeng
tunggale iki nganggo gendenan ya cara sing rawuh eneng lenggah ana ngisor ya ana. Gur tak sebat sebutke Mbak Maruta, Mbak Maruti ora iso mirsani neng kene. Wong gur eleke Mas dipamerke. Alah ya ora. Kok aku isih ya iki kok ya 50-50 nduk. Mbok menawa enek sing seneng, enek sing gila ngono lho. Gila kowe ya, Mas. Ayo rada binarak lho. Upama mundut rokmi tertamtu barat wong numpang perahu lumampah tanpa walah neng mat yaning jolo kari dewe kan ora apik Mas ora artok ncang-cange ngantek engko ngono gak apik Mas temah kunjing angin jong neng paku joke dilangi kabeh lekar iki kono. Aja to, Mas. Yo, langgame, Nduk.